Ya ngono gak tak dehemi kon mek ade situ tok tak dehemi. Sembah nuwun sapa punden. Jujupno jare. Sampun Mami. Monggo. Jenengan riyen apa kula riyen? Sampeyan dhisik. Biasanya kan jarene sampean sing ayu dhisik. Ayu apane awake dhewe metu malu dirasani ibu-ibu. Endi ibu-ibuke wong ndok gone kursi undangan lho anak ibu-ibuke. Bapak-bapak tok. Lho sing ngarepe kok. Lho sing metu kok gapura jarene. Lho. Pancene bener, ora salah. Masalahnya apa? Kaitan mlebu kok kene kan mlebu nang gone arek gapura. Gapura. Nah, awake dhewe iki ya juga dadi gapura. Iku seniwati-seniwatine iki lak metu lho liwat gapura ngene lho. Berarti awake dhewe gedhe. Gedhe. Tak apa-apa pokok seger waras. Nggih saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek arek-arek sabut tok. Bapak-bapake monggo dijawab sareng-sareng. Warga dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya sing rawuh. Amin. Lan sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing jawab salame Mami Okta meneh tak dongakno ke rezekine. Amin. Sing gak jawab meneh tambah anake nggih. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar. Budi Wijaya matur sembah nuwun. Saged ngrawuhaken keluarga dalam keluarga seni ludruk yo yuk. Nggih, campur sari. Ludruk campur sari. Dalu menika sesarengan all artis kipatatan saben pedayan Sekarsari ayu disopo channel-channel YouTube singkang rawuh ten mriki. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi mboten supe Mami. Matur sembah nuwun kagem audio yang sudah mendukung pada malam hari ini. Napa niki? ANS Pro. ANS Pro kerja bareng THJ Audio. Lightingnya yuk. Ah. Apa Mas? Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Tenggene channel YouTube Budi Wijaya TV wonten ludrukan yang terbaru campur sari, nggih wonten sinetron komedi. Nggih, campur sari ndelewung anti galau Mami nggih. Lan apabila jenengan pengen pirsa sejarah seniman saking keluarga seniwati, seniman sak Jawa Timur, saged mirsani ten kene iki lho rek channel YouTube Gundul TV. Gundul TV. Yuk. Nggih. Coba kali kahanan menika dulur-dulur sabu, kanca-kanca sabu sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuh sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu, Lamongan, saking Sogo Bunden. Tim pedhot jalur langit Kaji Suut matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro apa jarwa baroni sampun mirengaken. Saking PT Anggrem matur sembah nuwun. Transjatim matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Bobo Kusnan. Sugeng dalu. Tim Samudra
matur sembah nuwun. Iki ana sing teko kaji jami'an jeragan pekecot sampun rawuh. Oh nggih, Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih monggo Mami langsung kemawon. Nggih menika padatan saben bedayan Sekarsari badhe diwiwiti sesarengan duo pekecot ngiler. Langsung kemawon sesarengan all artis seniwati saking kelompok dalam ludruk Budi Wijaya. Yuk monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Abang-abang kok ora lagi regane larang ora mantesi. Yuk jos. Sesarengan Mbak Bella asli Lamongan, produk Lamongan. Nggih, Bella niki asli produk Lamongan nggih. Ibu guru sampun rawuh. Lah ning Bella niki guru napa? TK. TK. Ning Adis niki guru napa? SD. SD napa? Pecinta damai. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Sabari Mbak Rani kali Mbak Dias monggo dipun aturi selajengipun sing duwe Jombang Gunung Pujangan nggih Ning Sanana Disco
Daning Marsa Aulia. Iki bos areng mi. Meni aku tak kulak rong resek. Kae Ngelabur kon. Sesarengan Mbak Sanana dipelajengaken pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Nurma dan ning Reni Ananta. Tinggine ditinggal gledak akeh antine sabaripun Mbak Nur dan ning Reni kali Mbak Reni Mudaiya langsung kemawon sing duwe horeke sak Jombang ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Horeke Jombang sampun temriki Mbak Ika kali Mbak Menok dipun lajengaken salajengipun pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu.
Sabarep Mbak Susan kali Bu Titin langsung dilajengaken Neng Mbak Bikum. Bikum kali Bu Rizky. Neng Monggo. Rizky. Iki menika kalau mau sesarengan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben bedayan Sekarsari blenderinganan monggo dipun aturi Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang Sumonggo. Sugeng dalu abaroni apa jarwe kang sampun mirsani. Kopi susu ala tangga, sedang goreng panas pisang.
Tutubang warung tendo. Oke, Neng ingat dalam Mami Okta ada pengumuman sebuah berita kehilangan Neng. Nggih, Pak. Sebuah dompet yang bernama Mas Siswanto dari anggota Karang Taruna. Nggih. Barang siapa yang menemukan mohon dikembalikan. Akan sebuah kehilangan dompet atas nama sinten? Mas Siswanto. Mas Siswanto. Gini iki perlu diinformasikan nggih. Nggih. Nyawere ten ngandhap mawon ben rapi, ben sae. Nggih, manajemen Wijaya seperti itu, Mami. Oke, minangkane Bang Yudan request dari Abah Suud yang diminta Neng Ika Rempong, lukaku. Bener, Bang. Sing duwe lukaku dek kanthi suud. Atau iteken. Yang lagi terluka, kita goyang bareng-bareng bersama Budi Wijaya. Juga ada Jelewong Tone. Gak kaleng-kaleng pokoknya. Asli dong mas. Lukaku katur jenengan sami sampun kapireng. Matur suwun atensinya. Satu kandung tebang gadis dari Kalimantan. Mas Dwi. Perawan Kalimantan bol. Mami Olga, tunjukkan suaramu Mami. Spesial coba perawan Kalimantan. Ayo Mas.
susane ngati bingung janji tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sampun dan rewangi agus kuku tresna jeneng bakal Allah tak teni yen nasib buruk tak teni yen nasib buruk perawan Kalimantan sampun dipira Kota Jombang arane Jawa Timur ratae uga disebut kota Beliman bersihnya nyaman kota santri yang pancen akeh budaya kesenian lotrok iku kabudayane lotrok Budi Wijaya iku lotrok andalane kan mesti dipono iku pimpinane dasare onco selo wis dadi landasane rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kampung pati Nggih menika karo patatan sapan pedayan sekar saringan dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Kalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sironing suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.